mlaku malah pangkring gawe anak sapa ki. Anak sapa ki sakne iki. Rosa nih Ramon. Enak ngapung-ngapung rosa tangane iki. Nggih. Plek-plek iki. Padahal gak malangi ya. Nggih. Kata rene lho kaya ngerti ya. Ambae prengan. Aduh. Wis mah dikirim ae. Nah. Iki lak lambine padha pani lho ki. Nggih, detengkas. Ya lambine nek kabeh kok pani wong pani saiki yo lemu. Ya nggih. Iki piye? 30 kilo lho. Pani Separone men. Bulan. Padha. Sik ya, sik ya. Pusing bisa? Pus gila. Pusing anu kasih maem. Pusing kasih maem. Berapa? Tidur nggih. Orang gendong. Emang. Wis semua tak betakne lho, tak tawange lungguh dhewe. Iya. Betakno tangi Nggih. Nggih. Ya, baik lan nyakan. Cantik mboten bareng. Ya. Sang. Ya. Iki kok berani Mbak. Iki apa Mbak iki teko sprene cek kaya ngono kae. Awake. Nek klambi gak tau tuku dadi ndak. Dadi gak tau digo. Mboten tau pas. Gak senden. Gak sedeng. Klambi dadi suwae. Gak sedeng. Rasanya badalah. Mbak, apa
dhewe. Bisa tanggung dhewe nanti ya, nanti saya bentangkas ya. Bentase. Ya engko tak tulungi Mbah ya. Ora ditulungi wis tanggung dhewe no kae. Iya. Kok kan ndak nambah tom ya? Iya. Ah. Oh, badalah. Sik ya sayang, sik ya nanti ya sebentar ya. Ojo nesu. Ini gaya nesu jaluk tangi. Iya ya. Ini sakeh aku. Pun. Ini ya putih-putih ya. Cokai permen. Paling basa mbiyen cilakane ora, basa gedhe mani permen. Iya, makan permen, makan coklat. Bingung ae ya. Ya sayang, kosek ya sayang. Lho kosek. Ini gawe sik. Cium jauh piye, Sa? Cium jauh piye? Nah. Tangannya piye? Ayo, biasanya cium jauh kok. Heeh, Dadah. Cium jauh. Sik ya. Dadah. Tepuk tangan. Indah. Indah. Ora. Ya. Lah, ipine. Nek krungu musik nang tangannya pun ngeten. Dan Terus anu lho, pemikirannya Nggih, tambah. nggih. Dioke. Iku jam laku ya, Nduk ya? nggih. Jam laku ya, Nduk ya? Lah jalan ya? Nek jalan naik Purmini, ya ta? Karo ndang ngomong. Ndang ngomong ya. Ndang ngomong. Woi. Nah, rumah sakit ya nek bocah gak omong tiba ya dibatek ilate dia. Gua saiki karo tapet menenge yo loro. Niki areng kadang ngingeti mbah Mbah itu. Hah? Wis ngerti Nggih, berarti. ditambah tere lebih nyeluk.